OKB. Apa? OKB. OKB. Ya. Bilangnya Mas. Langsung Mas. Bulanan. Bilangnya Mas. Ya, bisa terus aja. Bisa resiko nih, ya. Loro melu loro. Kowe sing nambani. So sing duwe. Men saiki nganggo sing nambani. Dhek mau ngrasake gambar. Kaya ngono kuwi. Ya. Rasa minget-minget. Ojo. Ngomong aja kowe saiki. Eling-eling iki kae berbane kae. Yo. Nek lumrahe tiba-tiba masalah orang panganan kaya ngono kuwi ngerti ta? Lampung. Lampung.